ning ngendi nggonku goleki pot-pote kepengin ketemu nadyan aduh tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku koyo sinendal atiku lonto metes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal kandhani kaya ngene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggale gawe gelo ati salawase Iya. Hei. Ho, ho, ho. Ning bener nek sing kadung lara ati gawe gelo nganti sak lawase. Sak landepe lan gaman sih landep lati ning manungsa. Mula iki ngatos-atos. Hei. Ho. Iya. ning ngendi nggonku goleki pot-pote Cek. kepengin ketemu nadyan abot tak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku koyo sinendal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal Mbak Iin, nggih ana wae iki sing WA. Bos, kula nyuwun sing nyemek kusumaning ati. Oh nggih, mangke gilir gumanti lelagon. Nggih. Nggih. Heeh. sing lawas niki iku lagu lawas lho Pak Nggih, lagu lawas. Nggih. Iya, oh. Iya, Iki sing ngendika pelajar lho, Iya. Jataiin sing wong lawas. Teges iki ora kok wong tuwa ning wong Apa? lawas. Oh, wong Lek dadi lawas. penyanyi rak ketaun piro? kula kawit taun 99 Nah, nek padha karo stok lawas. Nah. oh iya lah Nggih, jen. heeh. Le nderek Mas Seno wis pirang taun. Kula Heeh. pas genep setahun ya kula ditinggal. Lah nyusul loh nek arek nyusul. Oh, arek kesusu. Oh, nggih, sugeng rawuh Mbak In. Kali iki garwa wah sarimbit nggih, Mas, monggo Mas. Nggih, matur suwun rawuhipun. Yuk lanjut. Kaya ngene lalakonku ingin kok dadak ketemu Polahmu lho. yen pancen
Mbak Iin, Mas Ari wis ngaturke werna-werna ana calung,